muni ta. Matur sembah nuwun meh. Petruk ki sok nyuwiti gareng karo Bagong ki kala mangsa sok ora muni. Ndelalah kersaning Gusti merga dungane dus kuntret. Muni. Matur sembah nuwun meh. Menjelane Pak Misidi pancen anggone kagungan kersa kuwi pancen piyai sing luar biasa. Nganggo dekor mongko dekore ora dekor biasa, dekor apik. Monggo panggunge rejing wah katon le megah, katon le endah, katon le gagah. Waduh. Monggo kahanan barudan, ayo to. Sinden-sinden nek wah ndelalae padha rasangu kemul. Ya kurang-kurang bejane iki mengko gandeng hawane dadi adem. Kurang-kurang bejane engko tekan ngomah ya diklothoki ora apa-apa. Matur nuwun. Dasare iki diparingi ngampil gongso sak ringgite kagungane Kang Masku Jember Mas Wahyudon Septiawan matur sembah nuwun. Apa kuwi? Ana wong main voli apa? Kok blak-bluk. Nggih. Wayange wae elok kabeh. Ait ngene iki cocok karo aku. Wayange Solo kabeh. Gagrak Surakarta kabeh. Nek iki aku ditareni arep nganggo sing prada apa sing ora. Mboten sah kula niku. Mungkin nek wayange prada mungkin malah pradane tetel kula kangelan nempleki prada melih. Matur sembah nuwun. Gamelan ya perunggu. Yogane ya terbuat dari nasi. Mergo wong yoga-yoga ki ya perjalanan rene nek ming 13 jam kuwi ana. Narang ya wis dila-dila mandeg, dila-dila leren. Sekarang piyai kakong ki nek ora udut karo ora diudut ki ora betah. Dadi kudu mandeg sithik. Nyong. Nderek ndedonga kagem penjahipun Bapak Misidi sak keluarga anggenipun sampun kaleksanen nyupetaken Keng Putra. Mugia saged dados lari ingkang migunani tumrap tiyang sepuh kekalih, tumrap nusa bangsa miwah agama. Allahumma amin. Sareng kanca-kanca Ansor Laras. Mereka dipun sengguyung dening waranggana saking Laladan Banyuwangi mriki matur nuwun gelem nyengkuyung aku sak kanca. Kersa nyengkuyung kanca-kanca saka Ngayogyakarta. Ya muga-muga lelahmu menjadi berkah. Amin. Tak tetembangan aku kanggo nimbali kakangku karo adikku. Sore-sore padang bulan. Ayo asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala kethuk asale saka tela yen ora petuk atine ra
tung apa? Tung sahur apa piye? Turnun ya, Truk ya. Padha-padha. Heeh. Kahanan udan ngriwis-riwis kaya ngene iki pancen prayogane nggodhog mie. Oh iya. Nggodhog mie karo ayat ta. Wah, kowe iki kok potonganmu anyar, Kang. Anyar. Karang aku bare kurban. Weh. Ngendikane para alim ulama kuwi nek melu kurban, Iya. Idul Adha, rambuté ora kena dipotong sik. Nah iki kandeng wis belehan. Iya. Aku terus pangkas kaya ngene iki. Mulaya. Ngaturke pandonga apa kowe kanggo Pak Misidi sekeluarga. Wah. Senajan to randhat anggen kula ngaturaken kula nuwun Mak Misidi sak kulawarga. Luar biasa. Sing baku kudu diaturke, Truk. Apa? Aku matur nuwun banget ana ngersane Pak Misidi sak kulawarga. Iya. Nimbali awake dhewe saka Gunung Kidul. Wah, apa kira-kira kene iki ora ana dalang sing luwih apik? Apa kira-kira kene iki ora ana dalang sing bener-bener mumpuni kok malah trima nimbali aku sak kanca. Weh, matur sembah nuwun sanget. Mugi datosna berkah tumrap panjenengan sak kulawarga Bapak Misidi lan ugi berkah kagem kula sak kanca matur sembah nuwun. Nah iya. Kowe iki ditimbali mrene iki diparingi kesempatan gladi wanuh gulang tepang. Iya, bener, Truk. Iya. Sejene ngono ya awake dhewe ya melu ngenalke. Iya. Kene iki lho, Gagrag Ngayogyakarta iki cacakane kaya ngene. Iya. Wiyagane awake dhewe saka Ngayogyakarta iki cacakane kaya ngene iki supaya warga masyarakat kene pirsa. Lah iya. Supayane mengko banjur ora ana fanatisme. Heeh. Banjur ora ana sing fanatik merga saka jasane panjenengane almarhum Ki Sena Nugroho kuwi sing jeneng Gagrag Sala karo Gagrag Yoja kuwi saiki dadi ora ana bedane. Bener, Tru. Sing maune wewengkon ki kulinane nanggap dalang Sala saiki merga jasane Ki Sena Nugroho almarhum dadi gentenan nanggap dalang Yoja. Oh lah iya. Wong jaman biyen ki wong Sala ki wong luar Yoja lho iki. Iya. Ngarani wayangan Yoja kuwi wayangan apa? Wayang kok keprake kaya wong dodol bakso. Wah. Kuwi tenan kuwi. Lah iya. Ning wong Yoja ya gentenan. Wayangan cara apa keprak kok nganggo pacul digandulke. Lah iya. Ya wis ana rena-rena lah. Iya. Sore-sore ning latar karo kancane dhewe. Oh, karo kancane kok dhewe. Rame-rame tetembangan sakarepe. Ayo Kanca ayo mokon desa. Abang kowe sing parang ngarai. Derotang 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 tutung datang tang Mbak Ajeng olah
Wah, HP ku kodanan. Ah iya. Kancane sapa kok andang semun ngawur warga ki nek nganakke tasakuran ki mesti tutuk lemesane, Truk. Ah iya. Ayo mergo saka gentur anggone tirakat kok ya, Gong. Bener kuwi. Iya. Mula awake dhewe sowan mrene ki ya melu ngalah berkah. Iya. Mergo kene kuwi dadi apa cara dene papan panggonaning para ulama saka kalangan agama apa wae mapan ning Banyuwangi kene. Lah iya. Neng kene kuwi anu, Gong. Apa? Beda penemu ora padu. Heeh. Terus beda bocah ora bubrah. Nah, iya. Beda bocah senajan beda kok beda bocah. Atur nuwun. Ki anu, Mbak, aku pengen ngrungokke suarane sindan loro ki, Truk. Sing piyai kene kuwi. Heeh. Saka Mbak, Mbak sing cedhak sing saka kene dhewe iku, Mbak. Oh iya. Nganti sapa mau asmane aku lali. Ayo kenalaneh kok ya ora apa-apa. Oh lali ki wajar, mergo kowe iki mikir kewajiban iku ra mung siji.
Kaya aku ora ndek gawean ngono. Cetha kelingan jenenge aku. Wes. Iya. Sugeng enjang, Mbak e. Nggih, sugeng enjang, Nggih. Pak Dalang. Waduh, aku diundang Pak, Tru. Ya ora apa-apa. Wong ki apa-apa ki nek lagi nang ngisor blencong ki pancen lagi ketrima. Ya amen. Iya. Dadi Pak terus buke sinten, Mbak? Oh, lambemu ora. Paring asma sinten, Mbak? Asma kula Hapsari. Mbak Hapsari po iya, Mbak Hapsari. Iya. Iya. Nggih. Tindak mriki kalian sinten? Kalian mamane. Kalian kang Ibu. Nggih. Oh, nggih. Men. Klimen. Karo ibune ku lho. Jare arek nembung. Kowe iki kok ngenane ora. Nggih. Nggih ampun pripun-pripun nggih Mbak nggih nderek astor laras niki. Wong-wongane cong kabeh wis. Mboten enten kok jeneng mengke napa niku sinden di lotroke musuh apa wae. Ya ora ana critane kaya sinden di intimidasi niku mboten enten ceritane. Oh iya. Matur nuwun, Mbak. Nggih, Nggih. Nembang, Mbak. Mbok anu asung suwanten. Weh, asung swanten barang bahasamu. Asung jumenglung. Wes. nggih. Diparingi Jawa nggih. Nggih, Jawa, nggih. Kitir Sumilir. Oh, Kitir Sumilir? Nggih. Nggih. Niku lagu Jawa, Mbak, senes lagu Afrika. Oh iya. Lagu Afrika iki sing kepiye. Kali anu, Mbak, kali jumeneng, Mbak. Iya. Iki lagu anu, Tru. Lagu ndongdat, Dangdut. iya. Iya. Kitir Sumilir. Karyane Ki Gedhug Sesmantara. oh iya. Ya disebutke ngono kuwi kok. Nggih. Kitir Sumilir monggo kanca-kanca kaya ngawe yo.
Mbak Hapsari. Wah, sanes. Heeh. Mangan jur lakune ngangen, Tru. Wah iya. Udane rada deres, ya ora apa-apa. Bakune ora tampu kaya mau, Gong. Heeh. Iya. Kiwane Mbak Hapsari kuwi sapa? Heeh. Ya mau wis pitepangan jane ning lali meneh. Nggih, nami kula Mbak Diahayu. Mbak Diahayu oh nggih. Oh iya Mbak Diahayu. Kelingan aku. Nembang, Mbak. Mang Nggih. jenengan maringi tembang napa wis sakarepe sampean. Aku ora ngarani ndak. Mundak ora prayoga kedadiane. Ya ta? Loh, lah iya. Wah iya. Diparingi ujiwat mawon. Napa? Ujiwat. Pelok barang. Nggih. Oh, nggih. Sae menika. Oh iya. Monggo, Mbak, ngenjang napa sakniki? Saniki mawon. Oh, nggih. Tembangipun Ngujiwat. Iya. Karyanipun sinten, Mbak, tembang menika? Pripun? Tembang Ngujiwat menika karyane sinten? Didi Kempot dengkule. Sing meking jan rada kisruh kae. Didi Kempot. Iya. Tembangke, Mbak, mangga. Niki bawa riyen. Bawa nggih sae. Mangga. Nah, wonten sing ngersake panjenengan kan jumeneng. Iya, karo ngadeg kok ya tandane angin iki men rada wah iya. Iya. Beh. Piye, Kang? Ra piye-piye. Heeh. Monggo, Mbak. Moji nemro. Duni Mas Mustika ning Wah, gembrah iki aku. Semen. Aku wae. Audan ku ya berkahe Gusti kok. Heeh. Aku anu Tru, Ngapa? kapok aku. Mergane reti aku ora mboke hotel dhewe. Sing bonang ki jan maeka aku kok. Aku ya kulino maeka wong. Dekne kulino tok paeka kowe dipaeka genti kok ora gelem. Ora gelem dipaeka kok gelem. Sapa sing gelem dipaeka? Iya. Monggo aku wis seneng banget ketemu mbak-mbak resepsionis. Wis seneng banget. Iya. Ngono, Kang. Heeh. Iya. Enggak, Mbak? Waduh. Dhuwur, Mbak.
Apik kuwi, apik nggo gong beri apik kuwi. Gong. Urung. Urung ta. Kecelek aku. Iya. Biasane sing ngegongke urung rampung gage-gage dirampungi kok nek kae. Oh. Wis mbayar kok ya, Gong. Wis mbayar. Ya muga-muga ora kesebar. Ora. Ki Gong. Lali wingi ra nggawa gong beri kok. Iya. Nganti disediani karo bapak-bapak pelaten. Iya. Ya ora apa-apa, kae engko nggo gong beri apik. Nggo, Mbak.
Sapa iki truk? Diah Ayu mah, Mbak Diah. Oh iya. Mbak Diah. Nama panjangnya Ngadiah. Wes. Iya wae iki gak senengane ora. Mbak Anggi kae nama panjangnya Anggimin. Wah, Anggimin. Ayo nembang ora kok mah. Ganti jeneng sak geleme dhewe. Kapan le bancaan? Ayo Mbak Era, jumeneng Mbak. Ngopo malah? Dikira amba mataku kok ora. Heeh. Kembangane nyelep wae. Ngelih kok ya reng kowe iki senengane ora. Ngomonging wong mangan ngono. Enggak Mbak jumeneng mumpung iki larase isih pelok barang. Nembang jenang gatul. Wah. Jenang gula kok jenang gatul. Jenang gadul. Mah. Jenang gula, Mbak. Gelem kok. Hah? Gelem. Apa? Jenang kowe mau. Wis tak kurek ngono kok. Nek gelem tak kei. Wah, mah. Mah. Iki mau jare Mbak Anggi. Apa? Jare mau Mbak Anggi. Lah aku meng muni nek Mbak Anggi jenenge dawa nama panjange iki ngono ora kok ngakon Mbak Anggi iki ora. Oh, Ngono. ngoten. Jan sampean wis tak incer ke Mbak Diah mau lenggah ngono, sampean iki koyoke pengen nembang ngono dadi. Oh, apa? Sing Aku- pengen ya jenengan kuwi. Ora. Ya apa ya pengen apa ya tak lairke ya truk ya. Ora. Yo, pengen karo sing ndi? Pengen karo sing ndi? Kowe iki kok ngawur ora to, Kong? Ora kok lek ngawur ya meng omong apa. Ya Mbak, nembang Mbak. Ngopo? Jenang gula kuwi mau ta. Nggih. Nggih. Niki langsung mawon. Non Langsung mawon. langsung mawon mboten napa-napa. Ayogi meneh. Ya boleh. Heeh. Jenangku. Ya. Jong isih. Dan-dani nganggo leren barang. Ya nganggo leren men rada Rada anu. suwi. Nganggo digoleki barang. Ah iya. Adem-adem ngene iki ilang Ngene jenengan ilang kok. Ngene jenengan ilang kok. Heeh, arep melu goleki apa piye? Lah gak kapiye ketemu kok dadak digoleki. Mbok menawa arep ngewangi sambatan. Lah nyambat barang goleki dhewe ya. Ketemu nggone. Iya jane. Ning rak. Ngapa? Ora. Ya, Mbak. Thank you.
ocenan, bener Mbak, sing Apa? sampean ngomong kuwi bener. Pripun to? Ngomong apa? Kula iki ngomong apa? Jare sampean pengen nembang ping pindho. Ping pindho? Heeh. Biasane cok pisan kok. Alah aku yakin nek sampean pengkoh ping pindho. Napa, Pak? Malah mung suwe sing ora. Musuhe sing kalah iki. Heeh. Apa lho Mas Sulis? Ora marahi Mas Dalang to. Mas Dalang ki ora ngerti. Apa pun ngerti napa? Kono Mas Sulis ki jane ya memantang ngono kuwi ning aku ki. Ning ya aku ki gandeng rumangsani aku wong kutunging nalar cingkranging samu barang ya aku ngupadi. Wo. Dadi kowe meguru dhewe. Meguru dhewe. Oh. Golek sisik melek dhewe. Mergo wong uripe diwajibake ngulir budi ngasah kadiwasan. Oh iya. Tapi liwat apa kuwi le golek? Ya perkara kuwi mengko tak kirim ning saluran WA wae lah. Oh, aplikasi hijau. Hah? Aku nganggo sing warna ungu kok, Mbak. Oh, warna ungu. Ya kok njaluk. Sing ijo nomorku wis kedeteksi. Ambemu lah. Anu wong kan diwajibke ngulir budi ngasah kadiwasan. Iya. Lah nek aku ngulir budine wis sebagian wis entuk mung kari kadewasane sing ngono. Oh iya. Nah, nih. Iya, tenan kuwi. Apa? Kene apik. Mbok jenengan wae. Mah. Apa? Omah kowe dadi ra karo-karuan aku. Sampean wae, Mbak. Nggih. Kok ndak ora lega ya to? Heeh. Wis kadung ngono ora situ. Ya, Mbak. Slow. Wong kok
Suara penake kaya ngono ya, Kang. Ngerti suarane. Iya bener, suarane penak nek disuarane ora penak. Nek nyuarane ya ora penak kok ya, Mas. Iya, Mbak, iya. Nah nek ora nyuara ya ora penak ki terus wis mah cangkemmu. Apa kuwi? Hah? Apa? Lah wong kan duwe swara kepenak. Heeh. Iso diarani kepenak nek wong kuwi nyuara. Terus Nek ora nyuara ya ora kepenak. Ya terus ya lambung. Wah kowe iki. Iya. enggak nyuara gimana gitu. Lah ya mosok meng kaya karo barang mati. Sajake wis apal ta jenengane? Oh, kuwi. Ayo. Ayo, Mbak. Di. Terus Teruskan, Mbak. konangan dalangi. Hah? Konangan. Aku ki yo meng iki mau ki bahan sing menehi Mas Roni kuwi. Oh, apa Mas Roni omongin Mas Roni karo aku kok. Iya. Oh, Mas Sulis ya karo aku. Lek ngopo lek karo sampean? Ya lek jagongan mau ora enek sing karo jenengan berarti jenengan kan wis pengalaman. Jagongan ki kaperang dadi rong perkara, Mbak. Piye, pripun? Jagongan lahir karo jagongan batin. Oh, Nafkah ki ya kaperang dadi rong perkara. Nafkah lahir karo nafkah batin. Lah iki ning kene sampean jagongan karo Mas Sulis karo Mas Roni iki sing jagongan ki dalam arti kan, ya monggo. Apa? ora tau gelem jedekke. Ora tau gelem jedekke jenengan iki. Apa-apa ki nek ora diteruske ki kagol. Aku ki wonge ora seneng nek gek meloho ngono ki. Meloho iki napa? Oh iki apa enenge ngono lho maksude aku iso ngandani ning golek ana werdine dhewe. Oh. Loh. Lah iya. Sanepa berarti ngoten nggih. Nggih sanepa, Mbak. Multi tafsir. Iya. Terus niki nggih. Nggih, terus belok ngiri. Lurus. Nah, teng mriku enten mungkin pun enten sing ngampirke. Mas, pinarane kamar kosong. Ngoten niku. Kamar mandi dalam. Jeneng kula sampun Mas Dalan. Nggih, Mbak Erae, matur sembah nuwun. Mun maringi tetembangan. Ayo kuwi sing krok-krok kokot bolot kuwi. Sopo? Mbak Via. Kowe iki kok ngawur tenan ora karo. Men aku karo kowe ora tau akur kok. Nek nang panggung ora tau gek gelem akur. Wis resik ya. Ayo, Mbak. Ayo, lomba Lovina yuk. Apa? Lomba Lovina. Ora lucu. Biasane nek Mas Juang muni apa ngeloki apa ngono ki terus liyane ger ngono ning iki sorry. Sorry itu saya. Ayo Mbak Via, Mbak. Iki sinden paling riwil dhewe, Gong. Heeh. Tenan. Loh, loro, wah maruk. Iya. Kengenjang, Mbak. Nggih, kengenjang. Wah, nggih. Pripun keluarga sami sehat? Alhamdulillah sehat. Wah, nggih. Kok cuek men to? Tak kira wis rampung iki. Apane sing wis rampung? Gara-gara. Urung wae kok mutusi dalange aku apa kowe? Lah wis telu. Telu. Wis
Sing nyanyi ndak wis 3. Biasane Iya. nek gara-gara ki sing nyanyi 3. Lah sampean hitung iki mau Mbak Sari, ah. Mbak Diah, Mbak Era wis pas 3. Kowe kok kaya wong Bambung ngitungi wong barang iki. Lah piye to? Umpama wonge semono ku ya wis ora usah diitung, Bambung ngitungi wong. Ya, ora hitung-hitung. Kon ngapa aku? Ayo duduh apa ngapa ngono. Ora iso aku, duduk ora iso. Daud ora iso. Kuwi iso. Wong perjalanan kok karepe terus arep ngejak mandeg ning Hotel Merah Putih terus. Apa kuwi? Lah ya pom kuwi mau lho. Oh iya, Pertamina Merah Putih. Sesuk ki pampersan. Lah kanca-kanca lho ya iya. Pampersan yo an. Bu, ora ya nek aku medun ki ya do melu medun yo an. Kudune ki do berterima kasih karo aku, aja malah kaya ngono kuwi. Sama-sama. Besok lagi ya. Lah ngopo? Kalau wis diseneni karo sopire. Yo ngereton ora gelem mudak-mandek. Wong loro ki nek wong loro kuwi nek dithokke apik, Gong. Apik wis. Apik. Wis kaya perang Bratayuda. Ah iya. Apa kuwi? Ayo aku tak ngopo iki? Ora iso aku. Mbok sing tenan. Sampeyan wonten mriki menika Waranggana. Nggih. Nggih, Wiraswara Putri. Nggih. Wiraswarawati. Nggih. Nembang. Wah, jan wis. Lah nggih. Gek Tembange napa? tembange napa ngoten? Ireng manis. Woh, pun putih saniki Mas. Ayo mengingat wis ora Wis kasakinan. putih wis ora ireng manis iki saiki lho. Ning yo nostalgia sing biyen-biyen lho cara dene wong ngruwat Sukerto. Kuwi mesti nganggo nostalgia hal-hal yang Sukerto sing ning masa lalu kuwi diingat kembali untuk dilupakan. Ya, Gong. Heeh. Pelajari apa? Gandeng pun putih diganti mawon. Apa putih manis? Wah, kok sok ngenyang setengane ora ya wis. Mbok sing duet ngono lho Mas, ungket mau ora ana lagu duet to. Oh, kowe pengen duet karo sing Jaipang, Mbah? Ora. Pengen duet karo Kae iki lagu-lagu rapal ora usah dicai duet. Wah, iki sing ngusulke Kembang Rawe iki ya rada. Ora Mas duet. Karo sapa Milya? Karo Mas Adi wae no. Mas Adi. Rasane kok werna. Oh. Wis tau sing making Sing making diurak penonton biyen. Ayo Mas Adi, tunjukkan pesonamu. Ngadeg karo Mbak Niken. niken sinten? Mbak Via, wah jane. Awonge ra melu ki tadi tak kira. Iya. Ayo Mas. Aku dhewe Mbak Niken ki anu ngene iki, Dek, aku izin ya Dek ning acara apa Mbak aku ngono. Bakar-bakar. Tenane? Heeh. Bakar-bakar apa? Bakar-bakar tetangga. Enggak boleh bakar-bakar tetangga iki. Monggo Mas. Monggo Mas Walo ya. Ngadeg no Mas. Nggih no. Gek unine kuk-kukan ngono neh. Aja mesake wis viral ya videone. Wong kaya ngono kok dimesake. Kalau wis viral lho Mas. Viral ya men. Viral. 12 juta view. Waduh. Ngalahi viewku. Yo aja jenenge ora mendalami peran ngene. Juga jangan. Iya. Wah iki. Paling asma sinten? Waluyo. Mas, Waluyo. biasane ra ngono lho, Truk. Biasane piye? Pripun? Angger dibaleni paling asma sinten? Dhewe wis muni, "Waduh yo." Tak baleni meneh. Sinten? Waduh yo.
kuwi dadine. Niki benten kotae benten. Oh. Lah anu brandingane. Loh. Branding Lah iya. Oh lah iya. Lah iya. nek Banyuwangi iki brandinganmu piye? Ayo ngene iki. Oh, ngono. Oh ya syukur. Lah aku manut dalange ya. Nggih. Paring asma Mas Waloyo. Kompletipun sinten? Waloyo Asmara, Mas. Dalem Kompletipun Mas Waloyo sinten? Waluyo Hadi Joko. Oh, nggih nggih. Waloyo Wati. Ronaldo Wati kok Waloyo Wati. Nggih. Wonten tembangipun Tali Kotang, Mas. Tiwas obo lintang asmara dikon kotang. Sing wis kerep-kerep diunekke iki aja Oh no. ndudah. Ya, tali Mutiara kotang iso Kendeng. ora kira-kira? Iso wae. Mas Waloyo, Dalem panjenengan nggih ngagem tali napa saged lagu Tali Kotang niki? piye-piye ini? Rak nggih apal ngoten to maksude? Insyaallah. Monggo, tembangipun Tali Kotang karya almarhum Cak Dikin. Monggo, Mas. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotane nanging wis kok ilang sak slirane Lunga menyang endi? Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki lan regane manemu kowe wujud tresnaku jare kowe melu aku lakon ayu apa kurang larang bukasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotane saikine lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali karo kowe karo aku iki Nadyan regane
matur nuwun mah. Waloya nyuwara ya bagus. Kaya wange. Iya. Nanti Ndara Janaka rawuh rene iki lho. Wah, awake dhewe kesuwen kok ya ora. Baguse tumpuk undung nang. Dasar bagus lencer gudhek. Wis. Lencer kuning kok lencer gudhek ora. Nyadong dawuh Ndara. Yat langeneng kalang yawanakla pandan moncara. Noner kekonang surem sorotetan padang Aja padha ketunggul nggonmu gegojekan Nara Garing. Kula Ndara Petruk kula den apa dene Bagong pripun Ndara kula nyadong dawuh nyelingi gegayuwaning wong atuwamu ya Kakang Semar Badranaya ingkang sakmengko kuduga bakal miwiti anggone mbangun kayangan Maratadyagi tut wuntat lakuning Arjuna aku bakal sowan ana ngersaning wong atuwamu Karang Kadempel Nara Garing Petruk apa dene Bagong sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean nani madonna ramu-ramu kalingan ngrangan sang tiak manah engkong sumungkam goleng sang kakung rerempo alon wuwusira baboyayi eman maneman biraten te prong toya yulun tadah